Sore Mbak, udah balik ya? Biasa ya Mbak, aku tak bareng sampean. Ya ya. Ya Allah, kok aku baru pijet ya Mbak ya? Ayo, kesel men ya awakku ki. Kesel awake. Mbak, dhewe mau pas rewang, ketoke aku ora weruh. Mbak Tun ya? Mbak, aku ora weruh blas. Mbah, melu mrono apa ora mau? Melu rewang apa ora arti? Beneran Mbak, ora ana wonge. Mbak Tun nek wes sete pol. Lah wong ngongkon-ngongkon tok tapi rak gawean kok. Angel. Mbak padha. Dadi sepet aku nyawange wong lambe-lambe tok. Ngangkon-ngangkon tok, eleh. Liyane lho kalang kabut gawean rono rene, dene wong tinguk ngene iki tok. Wah. Mbak, aku krungu jare dhek engko delok Kas arep nyunatke. Eleh Mbak, arek nyumbang wae rasah rewang. Wong dene duwe nang laden kaya melu-melu rewang. Males sih. Bener Mbak, bener. Tinggal beres. Gawa gula, Tol. balik.